Mandek ndo? Iya. Mm -mm. Ngiras pantas ganggu jagungan lan uga leladi marang Gustimu Putri? Iya. ing taman kadi lengeng kene? Iya. Mm. Aku karo kowe iki mbeneri ketiban sampur ugo? Iya. Di nimbalan maraksowan uga neng pabrik gula Lestari iya. iki nek ora kleru tutup giling mm -mm. biyen buka ya tahu nutup iki ya tahu iya mm -mm. ora na alangan Suwijapo si Para pepunden para kadang sekabat wiwit panjenengane Bapak ADM panjenengane Bapak Insinyur Harja, utawa Diaharjo lan panjenengane Bapak Insinyur Budi Budiadi Prabowo uga para kadang-kadang kepala bagian iya utamane panjenengan ingkang winating pakurmatan uga ingkang kepareng rawuh iya Penyanyi bapak kepala bagian instalasi kak Tengku bapak insinyur Diki, iya. Go, bapak, Rudy, lang pengolahan penyanyi bapak Rudi, lan Aku penyanyi bapak, terus Diantoro, lan penyanyi bagian tanaman bapak, kos Darmawan, tolan Ugo penyanyi bapak SPUK, penyanyi bapak, SP bapak, bapak Rofi'i, iya. Ingkang kepareng padha lenggah wungen ning iki. Iya. Pabrik gula Lestari nganakake tasyakuran tutup giling. Heeh, merga nir ing sambikala. Ora ana alangan sewiji apa nggone giling. Semono suwene wektu ingkang katindakake babar blas ora ana rencana. Ora ana godho lan ora sambe sambikala. Iya. pisoning kak produktivitas lan uga mutune iya paniki kanggo nyenyeger rasa lan uga weweh utawa ngaturi pisungsung marang tangga teparo kiwa tengen ya kuwi warga masyarakat ing sakiwa tengening pabrik gula lestari iya koyakdat saben nduk kejaba ngucapake rasa syukur marang kang akarya jagat ya kanggone sing agama Islam marang Allah Subhanahu wa taala iya iki nganakake tasakuran kan ning gelar wayangan iya iki donarasa weweh bebunga iya merga nulad kelawan mbah-mbahmu mbiyen wong weweh iku suwijining laku ingkang linuwih iya Ing donya iki kaya reneng rasa kepenak ing kaya wong kang weweh yen tau weweh mau kaanggep kaya, kaya dening guwang sesuker utawa guwang rubeda kang tanpa pamrih iya mula akeh wae wong weweh kuwi mesti kerep nemoni becik diterima, dikurmati di alam bono. diluluti, disuyuti, terkadang malah dipisungsung kang luweh sapengajine barang sing diwehke mau. Iya. Malah sing padha krungu wae ku uga padha melu ngalembono, nadyan sing krungu mau melu ngrasakake pawewewehe ning mesti padha akeh-akehe melu ngalembono. Iya. Wong weweh kuwi tuna amarga garbeke kelong utawa kuran. Ning suwalike sing diwenihi bathi. Ning wong sing sengaja gawe kapitunane dhewe kuwi yekti manjing dadi laku dharma. Luwih dening becik turta sejatine wong weweh mono badi mung wing batin, krana sakmestine dadi wong sing pinilih bebudene. Iya. Mula pabrik gula lestari weweh utawa ngaturake pisungsung wujud donarasa lan donadriya ing wujud apa wae klebuing pengiki wayangan semengi muput iki ingkang diajak nyinyeg rasa lan pidep-pidep uga melu nglestarekake lan nguri-uri marang budayane dhewe sing wis diakoni dening dunia iya wa matur sembah nuwun yo mak Haah. -ha. Iki komplit para kadang kanca-kanca lan uga ingkang kepareng rawuh para warga masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu soko Keblat 4. Komplit? Iya. Sapa wae sing kepareng rawuh? Kabeh staf karyawan karyawati Pabrik Gula Lestari. Komplit? Iya. Nganti tekan para satpam-satpam. Penjaga keamanan? Iya. lan uga disengkuyung dening para kadang-kadang petani tebu lan uga instansi terkait lan uga mitra kerjane pabrik gula Lestari. Iya. Lan ora lali uga para sesepuh pinisepuh, para pepunden, iya. Seniman lan seniwati kang keparang nglumpuk, iya. Dasare bengi iki makaryo bebarengan lan disengkuyung dening radio Jodipati FM 106. Iya. Saka Ngadiboyo, Karangturi, Nanjuk. Iya. Wah, layak to layak wis mengudara. Heeh, -he, Nduk. Ki Mas Doni lan kawan-kawan mulo ayo ngaturake lelagon katur ing kagungan ya, Nduk, tenane Bapak Joko lan Ibu lagon diaturake lan sugeng midangetake sinambi layeh-layeh iya layeh. mak hmm. uga para kadang-kadang jangkep iki Pak Bejo Mulyono kepareng Pak Bejo Sijine ne lenggah komplit lan ugi kados padatan kepareng rawuhipun kadang kula saking Jakarta penenipun Mbak Keith Emerson lan Mas Waki Dwijomartono kepareng rawuh. Wah, wis pokoke anger malem Minggu wis tanpa keri, tanpa leren, tanpa duwe sayah. Nah, nah. mudan barang kok ya pesawat ora. Lah. Udan-udan ngene iki medeni, Nduk. Lah ning piye meneh wong demi tresnane karo wayang kulit, mulane kuwi. Banjur kadang-kadang pedhalangan iki mawaku ya weruh kadangku Mas Joko bledek iya Mbah omahe ngendi saiki eto Manuk kowe genah ane kok wong ora genah pencokane Lah ayo sampean sing ora tau mampir heeh mm -mm. karo malah kadangku saka adoh saka Njember, bareng pareng rawuh Mas Edi wah hebat temen dalang laris saka adoh ya rawuh nah iya amestine ah, ya ana karya kang wigati kang liya ora mau mirungkan. iya ngaturaken panuwun Dedi wah matur nuwun ayo mak iki gandheng sindene komplit sindene wis disimping <coughs> wiwit saka bayen nganti tekan butoboyo komplit hmm. bayen di Waruci. Saya gede, saya gedhe. Ah. Isih ana dhewe jengkangke. Iki dasare saka keparenge Bapak panitia ana bintang tamune. Ora gawanmu, aku kok kuat bayar. Lah sopo kok ora kuat bayar iki kadangku saka Semarang, ya. Heh. mumpung pelok ayo monggo tindak mriki Kang Gareng turuk ning neng, nung nang mong ade wah ganteng nih. <laughs> bagus kalau ini kok bagus buat operasi katarak mas kalau ini kok bagus sampai ini nyawang lu kok ngelem neng nyulak. nyulek lu sampai ini udah dimireng ke kok pak lu pripon bagus tim, timbang luwak ah, malah seneng gue loh <laughs> ini dilem malah kita eh, ngelem ngenyek Iye, pripun kabare Dik Gareng? Nggih, pengestune kodanan. Saking pundi Jawahipun? Jawahe nggih saking Semarang nanti dugi mriki jan ora ana Wah, sami padha kasolo tekan kene belas surat terang ning alhamdulillah Mas Gareng. Nggih. Tujune wis mari udan mau, saiki kari terange. Kari terange tur nggih kudu disyukuri nadyan udan, ngertos tegesipun udan. Udan niku banyu grocok sekolah langit. Oh, akeh penemune cah tekah. Udan niku une niku umume arupa banyu. udan niku lak umume arupa banyu ning yen sing umum enten udan tangis, udan watu, enten. Men notoki sirahmu kuwi watu ne. wong ora ngerti diterangke kok malah nesu dhek. D diteni ning ya ditolak. Lho kok diteni ya ditolak? Dinteni kagone para penggarap sawah udanu dinteni kanggone wong duwe gawe kaya wayangan ngeten iki ge ditolak. Hmm. Lah carane? Carane nolak. Lah sing ngerti sapa apa ana gareng pawamu udan. <laughs> Urusane dhewe-dhewe kok ah akeh ya marake molo sithik ya marake molo lho piye iki kok akeh yen akeh niku iso dadi banjir dadi masalah yen kesithiken ya dadi masalah tumraping para petani yen kekurangan banyu nggih dadi masalah heeh uh, uh. n nadyan kaya mengkono kudu disyukuri kuwi proses alami lah kene pinter ora pinter po tekan kene mas pintere kok ngene weh lagi pindho iki Kok lagi pindoh ya? Engkau nak yotam runtun toh, Reng? Tum runtun, kemukim-mukim, becak ditimbali maleh. Alhamdulillah wajan. Tutup giling gayengnya kaya ngeten. Kok ora buka sisan ya? Ya sedi longkas buka toh. Nek wis tutup, sedi longkas buka. Ah, ini kan teni so, tahun ngarep. Ngora <laughs> di longkas. Aku wajian tahun ngarep lu sampe nututi pora munu lu. <laughs> Ngawur, eh. aya nututi no. dalang ki ngantek tuwi lae lho dalang antek tuwek wong ora kok antek tuwek dalang ki akeh-akeh oh, no. okay, okay, ki mesti nganti tua. to rek um mancal gebacut ya akeh kok <laughs> Lho tuh kesegi dalang gila nganti ngeruat nanti g Nge, ngeruat itu buyut ngono kahai panjen profesi itu yang tidak terbatas umur si cidalang luru dagelan nganti tuwek iso payu coba presiden tuwek ah. Lho kok jut ngenyek lho orang ngenyek realita nu kenyataan lah saat ini pripon lagi lugo nu mesti wes ngene oh, oh. tuwek tuh mas umure maksimal, para bayi-bayi pusiden -bayi maksimal nyeket punjuloh ya limang tahun. Jadi oh, sekat lima pun maksimal. Sekat lima bawa pocong pun bawa tenyadak. Oh lah, sampai orang ngerti bu bayi mardusari kok. pripun Kamu Yoswane pun pinten, tua, bawa long puluh, sangang puluh enek loh. No. Pengusiden zaman keraton biyen nulak zaman kraton zaman sak niki mas pun kebak moto dadi ning niki bengi niki kula nggih kebenaran pas enjoy yen cara nome waduh bungah sebab napa lagi mau nakur kali bojoku loh eh eh e. dadi niki nggih tiba kebenaran pabrik kula nimbali kula pabrik kula lestari ini pasati kula seneng akur karo bojo heeh heeh Kulo bar dinengke seminggu kali bojo Masalah apa? ala biasa problem rumah tangga ora duit <laughs> Oke okay, tunggalin. Surau-surau ah, sura ora ana job kuwi lak isine wong wedok kudu nesu eh. ae. <laughs> Wah, wong wedok kuwi nesu lak diokoli, Mas. Ngopo? Wanger, kuloh bali tekan omah turu mengkurep. Bali kesel-kesel sire njaluk jaluk pijet turu mengkurep di beringkat.